kok ngene kok dibanding-bandingke saing-saingke yo mesti kalah. Ku berharap engkau mengerti di hati ini hanya ada kamu. Jelas beda yen dibandingke orang ono sing tau pamerke nanging ra iso yen kon gawe-gawe jujur soonone sapa wae sing ra lara ati wis ngancani tekan semene nanging kabeh ora ono artine ra ono ajine wong kok ngene kok dibanding-bandingke saing-saingke yo mesti kalah. Tak ya aku yo ora mampu mung aku mencintaimu. Enak oh. Ku berharap engkau mengerti di hati ini hanya ada kamu. Kita goyang lagi loh. Asia musik bergoyang. Enak oh. Sapa wonge sing ra lara ati wis ngancani tekan semene nanging kabeh ora ono artine ra ono ajine wong kok ngene kok dibanding-bandingke saing-saingke yo mesti kalah. Tak ya aku yo ora mampu mung aku mencintaimu. Enak oh. Ku berharap engkau mengerti di hati ini hanya ada kamu. Kita goyang lagi bos. AM Studio Production. Matur thank you untuk masyarakat semuanya dari Badan Keamanan Desa, Babin Kantimnas dari Polsek setempat, Binsa dari Koramil setempat. Matur thank you.